Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, saderengipun drama kolosal Desa Kempul kawula aturaken. Menika para paraga ingkang nindakake karya Bapak Lurah Pitoyo dados pangarsaning Ki Kasan Prewok katindakaken dumateng panjenenganipun Bapak Ashari. Dipo kasta panjenenganipun Bapak Suyitno. Ugi karsa katindakaken dumateng Bapak Iksan. Para warga Jemari kasta panjenenganipun Bapak Mbok Waginem kaaturaken kasta dumateng Ibu Rita Mayansari saha kabiyantu panjenenganipun Bapak Sulih, Ibu Wiwin saha Erni lan sak kanca rencange. Sumangga sugeng amreksani ngantos paripurnaning nuwun. Gemuruh swara perang kang dipandhegani Pangeran Diponegoro. Murat marit tunggang langgang kecekel lan kekepung bangsa Walanda. Akeh jiwa raga ambruk kelangan nyawa. Ananging ana prajurit kang luput saka maut. Padha mlayu pelajar atuh parani nganti tekan papan telakah Blitar. Nggih menika salah sawijine prajurit kang aran Ki Kasan Prewok. Minangka dadi lampahing carita asal usul Desa Ngembul. Sugeng ambersani nuwun. Ger, tak rasa wis adoh anggone adewe lumaku. Sajake ana ing kene wis aman saka kepungane musuh, Ger. Nggih, Ki. Ketingalipun sampun tebih saking papan peperangan, Ki. Mugi-mugi anggenipun sesingitan wonten ing mriki para Walanda sampun boten nyumerpi malih. Ki, menika wonten wit-witan ingkang ageng sanget. Monggo sawantawis kita ngaso wonten ngandhaping wit menika. Sajakipun weteng kula kraos sakit, Ki. Ki Kasan, kula nggih pun kraos luwe niki. Nanging niki alas gledekan, alas gung lewang-lewung, ten pundi malih anggenipun pados panganan. Panggenanipun nggih ketingal tasih wingit. Niki ketingalipun kathah demite lho Ki. Kula langgih ajrih to.
Ngono ya, Ngger. Ora ana demit kang bisa ndulit. Uga ora ana setan kang doyan mangan. Aja samar ya, Ngger. Ayo, leren ana ing kene wae. Coba kono goleka apa kang bisa den pangan minangka kanggo ganjel wetenge awake dhewe ya, Ngger. Nggih Ki, ngestokaken. Wah, kae kok kaya ana tela ya, Kang. Ayo, coba tak paranane. Yen bener tela, ayo dijebol. Wah, iya Kang. Iki bener telo iki. Ayo dijebol dhisik ayo. Dijebol. Lah, iki katon gedhi-gedhi iki. Nah, iki telo tenan iki. Lek mestine ya enak iki, Kang. Iki mesti enak lek telo tenan iki. Lah, iki. Ayo, Kang. Liyane padha golek kayu kono. Ayo. Ayo liyane, golek rumpuk. Golek kayu sing garing-garing, nggo bakar iki. Ayo. Ayo Kang, seliyane kene nyedhek kene karo bakar kene. Ayo. Ora sawetara suwe ana warga kang golek kayu bakar ana ing sak tengahing wana. Warga lan kanca rencange kasebut mlaku ana ing cedhake Ki Kasambrewa. Derek langkung, Mbah. Oh nggih, monggo. Monggo nderek pinarak ngaso wonten mriki, Kakang. Nggih, Mbah. Matur suwun. Pangapunten, Mbah. Kula nderek pirsa. Panjenengan menika sinten, gek saking pundi? Kadose kula kok dereng nate pirsa. Nggih, Kakang Bayu. Tepangaken pun kula menika paring asma Kasan. Ananging kula menika jejuluk Kasan Brewok. Wondene asal kula menika saking Jawi Tengah. Kula sak kanca menika kalebet prajuritipun Pangeran Diponegoro ingkang melajar. Amargi dipun kepung dening bala Walanda hingga ngantos panggonan niki. Lajeng sakwangsulipun panjenengan menika sinten Kakang Bayu? Oh, nggih, Mbah. Nami kula Jemari. Dene niki garwa kula. Nggih, nami kula Waginem, Mbah. Oh, mekaten. Inggih, Kakang Bayu, matur suwun. Ki, niki sepenipun ketingal sampun mateng. Monggo sareng-sareng ngempal kembul dahar wonten mriki. Wah iya, kene-kene, Nger. Diseleh kene. Dilemeki godhong kae ben awet resik. Ayo Kakang Bayu, padha dipangan bareng-bareng sarana kembulan ana ing kene sinaosa mung kayu aking. Nggih, Mbah. Matur suwun. Matur suwun, Mbah. Monggo. Nggih, monggo. Mau krasa luwe. Bareng mangan telo rasane wis wareg. Ning saiki garek krasa ngelak nek tenggorokan. Monggo. Menika wonten toya sekedhik Kisana. Oh, nggih Kang. Mriki kula inume. Alhamdulillah. Matur suwun sanget panjenengan sampun maringi toya kangge mula.
Kali nyun sewu, Kang. Kula tak nderek pirsa. Panggonan mriki napa wonten sumber ingkang celak utawi sumur kangge kula angsu. Amargi kanca-kanca niki wanggenipun mlampah mboten beta toya lho, Kang. Boten wonten Kisanak. Tebih sanget wontenipun toya saking mriki. Nggih, leres Kisanak. Mila menika mboten wonten tiyang ingkang damel griya wonten panggonan mriki. Walah, kados mekaten to Kakang Bayu. Yen mengkono, monggo bareng-bareng nenuwun marang ngarsaning Gusti kang akarya jagat. Mugia ing panggonan kene iki dipun paringi murah toya minangka kanggo panguripaning warga mriki, Kakang Bayu. Monggo Kang. Bayu. Celak mriki. Ayo, monggo Monggo dulur. sareng-sareng Celak nderek wonten donga. Monggo. Teng ajeng mriki. Wis muga-muga Sareng-sareng donga, kajatipun sareng-sareng, monggo. warga mriki saged kinabulan. Monggo. Iya. Kae sing ning mburu ke, maju ki. Kene. Ngedek kene kabeh. Ayo Kang, kene sampeyan ngesih rada rono ya. Ayo wis. Sampun ki pun niki ketingalipun sampun sumadya, sampun siap kanca-kanca sareng-sareng donga. Monggo ki. Monggo Kakang Bayu sareng-sareng nenuwun marang Gusti kang akarya jagat. Kanthi ngene cipta mugia kasembatan apa kang dadi panyuwun kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun namiwiti memuji kelawan nyebut asmane yang sukma kang pinuju datan pegat kang ganjar kawelasan ayun kang ngapura wong kang dosa. Duh Gusti kang Maha Agung kanthi palilaing Gusti kawula nenuwun mugia ing menika panggenan medal tirta suci kang kena kanggo panguripan ugi ing tembe dadiya desa kang kebak barokah, desa kang ayem tentrem, guyub rukun, gemah ripah loh jinawi, tata tentrem kerta raharja. Duh Gusti kang Maha Kawasa, mugia kersa nyembadani panyuwun kita Gusti. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, Banyu kene iki. Alhamdulillah Gusti, Banyune mumpul niki iki. Alhamdulillah Gusti. Niki pun diparingi toya, matur suwun. Nggih, banyune mumpul niki iki. Rasida keseretan mbakmu. Kakang Bayu, iki minangka tandha saking Gusti Kang Maha Kawasa yen papan kene iki papan kang kebak barokah. Besok ing rejaning jaman panggonan iki bakal dadi desa makmur, desa kang ayem tentrem, jenjem permanen, guyub rukun, gemah ripah loh jinawi, tata tentrem kerta laharja. Desa iki besok bakal tak jenengake Desa Umbul minangka tekaning banyu kang ngumbul saking tapaking tongkat iki. Kakang Bayu, iki wis ana banyu minangka kanggo panguripan. Sira bisa manggon ana ing kene babat alas dadi desa. Aku lan kanca-kanca arep nerusne lakon Kakang Bayu. Mung nyuwun tambahi donga pangestu mugia lakonku karo kanca-kancaku tansah pikantuk pangayomaning Gusti Kang Maha Agung Kakang Bayu. Nggih, Mbah. Ngestokaken
Kula panggenane wilayah mriki mugi-mugi benjing kathah ingkang tumut manggon wonten ing mriki. Matur suwun sanget nggih, Mbah. Matur suwun sanget, Mbah. Lan nderekaken sugeng tindak. Nggih, nderekaken sugeng tindak nggih, Mbah. Aku ya nyuwun pamit yo, Kang. Wis sampean manggono kene. Dibrenah-brenahne. Kene penduduke gen rame. Ngono ya, Kang. Wis njaluk pangestune, andum slamet. Aku tak nyuwun pamit. Wis matur suwun ya, Kang. Paripurnaning lelampan carita kanthi dasar banyu suci kang mumbul saka tapaking tongkat kairing dumadi jaman umbul dadiya desa Ngembul tonggake sejarah asal usul desa Ngembul kang kapimpin dening kepala desa kang sepisan Wanci Warso 1809 gangsal ngantos 1907 kang asma Bapa Musiman kanthi linambar agunging panuwun palilai Gusti Kang Maha Nasa mugia ngadegi desa Ngembul sedaya warga desa Derek, Ngembul ojo sampai keri lho, pikantuk Mbakmu. karahyon kawilujengan katentreman kanthi jaya Atus pisan ya, ing Mbakmu. sambi kala nuwun